Nu apa ya gemludek kowe? Woi, maling ya? Mas, assalamualaikum mas. Waalaikumsalam. Nggih, cung maling niku. Oh, aceng maling. Nggih. Melebet mawon mriki. Nggih, kelamit mas. Nggih. Matus napa, Mas? Arto tong budi ki mas. Niki teng kamar. Oh, Mriki. Nggih. Kelamit mas. Oh, nggih. Kamarnya tong budi ki. Niku. Oh, nggih, kelamit mas. Oh, nggih. Arto tong. Oh, niki pun Oh, nggih, niku artane to niku. Niku enten 10 juta anu. Oh, nggih, nggih bayar SPP mas. Oh, nggih, pas sangat lah. Kali. Niki stik PS angsal mas. Angsal. Kali. Oh, nggih. Nggih, Dia mereka. Lodongan nggih. Nggih. Mereka. Nggih. Napa malih? Komputer. Mboten lah angel abot mas niki mawon. Oh, nggih. Napa mendane enten? Mendane? Ngenjing mas gini kimpun cekap lah ngenjing tak betokakan gerendong motor gerendong gebeto mendang ki mas. Oh, nggih. Kali setunggal wali. Nggih, napa? Niki HP-ne angsal mboten mas. Angsal monggo. Nggih pun mas. Nggih. Matur suwun mas.